Injil ngaturaken suwing siang dumateng Bapak lan Ibu jamaah pengajian wonten siang punika. Injil darak ketepengan nggih Pak Bu. Kula saking Sarecang saking Kosidah Modern Kanjeng Sunan pimpinanipun Bapak Kiai Sigit Nur Sahib ingkang mijil saking Minggir Sleman Ngayogyakarta. Nggih wonten siang punika badhe ngaturaken lelakon religi lan sanesipun. Sumangga Mas.